Iki lho yu lawas sahurku dina iki, sambel penyete rong bakaran, iwake tempe goreng karo ndok dadaran. Esuk mangal arepku tak kakno tet jam 3 pas yu, soale masakku mung goreng tempe karo nyambel dadi yo ngatasi. Aja lali tangi turu ku ngombe sik, soale iki penting banyu putih, pemeneh pasulan poso. Nah bar terus lanjut masak. Saurunge masak mah aku ning jeding sik le yu, raup karonan sabunan karo kemu, mosok tangi turu rembes sampai budal goreng tempe kan ya lucu yo. Nah barengnya terus iki pertama kita kakno sik kompore, bar ngono bakar teronge, lanjut aku goreng tempene, tuku tempe ki mang 2000 tok, soalnya sing sahur muk wong 3 yo, anakku sijine rei gak melok sahur. Goreng tempene wis beres, lanjut aku goreng lawas sejuta umat, apa meneh nek gak endok yo, pokoke endok iki paling gampang, hampir kabeh lawas ki mangkok endok dadaran ambek mie ambek sambel, soalnya yo iki paling gampang yo. Wis beres ndoke, deke awor tempene, baru lanjut goreng sambele. Ojo lali dikei terasi, diuseng-useng ben mateng. Tapi kok yo ana sing kurang, rasane apa yo, sampai tok kene kok yo ora paham sakjane apa sing kurang. Lah nek pas diulek ngene iki ternyata lagi eling urung ana tomate sambele yo. Akhire kamera tak pos, aku goreng tomat sik, terus tak gabungno ambek sambele lagi tak ulek neh. Maklum yo yo terae tangi turu, isek ngantuk nang budal nyambel yo ngene iki dadine yo. Akhire sambele wis dadi, terus tak jukuk teronge sing tak bakar mang yo, tak ocaki terus tak penyet ning sambele, karek nambahi timun, terus digabungno karo tempe karo ndoke, wis karek nyiapno. Aku mang yo tak kon ngeler sego yo, soalnya aku ora seneng mangan panas-panas melocot ora krasa yo. Wis nang ayo makan sahur, selamat berpuasa yo gawe kanca-kanca kabeh ning Sabang sampai Merauke utawa sing ning luar negeri kono. Sapa ngerti video iki didelok wong luar negeri kono, selamat berpuasa, muga-muga kuat sampai bodo. Amin.